saya. Kesel. Nggih. Ayo. Leren rumiyin Ayo to. leren sik. Ning ngene lho. Cih kula Kowe kudu manut aku. manut panjenengan. Jalaran kowe iku lak putri boyongan. Mula aku dawuh karo kowe, kowe kudu manut. Kula kedah ngendikani menapa ingkang dados dawuhipun Ndara Mengko. Ayo. Injih. Kowe bakal tak jak bali ning katemenggungan. Kados ngaten kula Iya. namung nderek menapa ingkang dados dawuhipun Ndara Mengko. Ayo derek aku. Injih monggo kula dherekaken Ndara monggo. Ndara monggo. Piye? Tesih tebih mboten menika dumugi ing Mataram menika. Isih adoh. Kula tesih kula saya mbok leren-leren rumiyin to. Laren kok neng kene. Lah, Kene iki wonten ngalas pundi? gedhe. Nggih. Oke kewan sing galak. Ulung gedhe-gedhe Apa to nang meden-medeni kula to Ndara? arep leren. Wonten Pregol pundi? kono Kak. Tesih tebih mboten. Isih adoh. Waduh. Yo, alon-alon to. Yo yo yo. Ampun Yo, cepet yo. lho Ndara. Yo. Duh. Bud, Injih kula Ndara Mengko. kowe kuwi saiki wis mapan ning katemenggungan. Menika papanipun sae endah kados ngaten menika wonten ing Katemenggungan pira gunang. Iya. Mula kadang kowe iki dadi putri boyongan. Mula sing tak dawuhke marang kowe kudu manut. Yen sewu Ndara Mengko. Piye? Manut kados pundi ingkang dipun kersakaken menika? Janjane aku kuwi wis suwe tresno karo kowe. Tresno kalian kula. Iya. Nyun sewu Ndara. Piye? Panjenengan menika nek sampun kagungan garwa to? Aku ki lak Narapraja. Injih. Sing jenengane Narapraja kuwi garwa kuwi 1 2 nganti tekan 4. Nanging nyuwun sewu. Piye? Kula dereng kepengin nelados salah satunggalipun priya. Ayo kowe neng kene mboko sithik mesti duwe rasa tresna karo aku. Kados pundi anggen kula badhe matur menika nggih. Ayo dipikir. Dipikir. Nyun sewu. Kula nggadahi panyuwun. Duh. Injih. Apa? Kamu. Kula purun lelati dhateng panjenengan. Sauger panjenengan saged minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula menika. Mesti panyuwun tak turuti. Ngaten Ndara Mengko. Piye? Kula purun dados sisihan panjenengan. Nanging kula nyuwun wedal utawi inah Oh, jaluk wektu. kagem menam-menam manah kula menika lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Dipun keparengaken. Tak parengke. Kula nyuwun wedal kawan dasa dinten. 40 dina. Nggih.
Ayo. Kados pundi? Ayo kesuwen. Teh 3 dina piye? Mboten. 3 dasa gangsal dinten. 7 dina. Mboten. Nek panjenengan ora kersa minangkani menapa dados panyuwun kula 3 dasa dinten pripun? 30 dina. Nggih. Kersa mboten ora nggih empok sampun. Sik. Yo, tak saguh. Saestu. Iya, ning tenan lho iki. Saestu saged dipun pitados menapa ingkang dados atur kula menika Oh, ya iya. Rambung. Saiki kowe mapakno. Nang omah gedhe kae. Apa sing duweni panggonmu? Nggih. Mesti tak turuti. Sampun dipun keparengan. Wis. Nyuwun pamit. Iya. Pamit. Iya. Monggo pira guna bakal duwe bojo ayu. Legen. Sayahene kok ya ora ana sing tuku. Coba ning kono kae. Legen. Ayo to, nduk ora nemdaku ki sing rada cepet to. Iki selak panas, selak awan ku nang pasar ku gak sudo tuku selak bali kawanan. Ya gak wis, gak wis. Wah, kok ya sepi to ya udute ora ana sing Sepi kepiye to Paman? Nek nganti sepi ora ana sing do tuku awake dhewe ora iso mbayar pajak bea ning Ndara Tumenggung Wiraguna ya aku kelakon dadi bojone. Aku nek dadi bojone wis tuwa kaya ngono kok. ya sik tak tawane. Udute mbok Rara mendut. Taline sutra. Rasane anger ning mripat kiyer-kiyer. Monggo ingkang sampun resakaken mesti rumaos clear-clear. Kula nuwun Ki. Monggo. Kula nuwun ngaten Ki. Nggih. Kula menika badhe tumbas udute Rara mendut. Mundut rok udut. Pinten ta regine Ki? Regine gangsal real. Gangsal real. Nggih. Waduh. Arto kula menika namung kalih real ya Wah Ki. namung kalih real. Nggih. Pripun Mbak Randa menggut? Piye Paman? 2 real. Mung 2 real. Oh, gek njaluk kon ngumpakke sisan iki kok. Nggih, wah kula niku kepingin sangat Ya wis lho. sithik, Pripun engko mbok nggih nggih. di kantong nggih. Bayar pajak. Ya wis, kono ya mesakake. Wis nya iki Itu tak matur nuwun. ngumpakke. Niki artane niki. Nggih. Nggih. Wis nya iki. Monggo. Matur nuwun nggih. Nggih. Bisa, Pripun? Raosipun Nggih, udute nggih. Mbak Rara mendut. Nggih, matur nuwun nggih Pak nggih. Matur nuwun nggih. Nggih. Udut, monggo. Ingkang badhe ngersakaken udut. Weh, Dene anu derek Taline tumbas sutra. udut. Dika taline sutra. ajeng tumbas udut. Nggih. Nggih. Gek regine pinten nggih? Gangsal real. Gangsal real. Nggih. Kamangka Pripun? duit kula namung 3 real iki. Duh, 3 real. mung 3 real. Kok kok njaluk kon ngumpakke sisan. Lah nggih, Lah nek ngumpak sisan tak ya tambah to. nggih. Tambah 2 real. Gek pri. Lah namung 3 real iki. Ya wis. Apa?
Ora apa-apa mboten napa-napa nggih. Wis ora apa-apa nyemesake Ya. kok. Ketoke kok. Nggih. Ketoke piyayi sugih nang kok. Nggih nek penganggone niku nggih ketok lek gemebian niku. Matur suwun, nggih. Oh, nggih monggo-monggo. Wah, diraoske pripun? Wah, jare lek laku terus. Udut. Udut ndika tali sutra. Udut tembak rara mendut. Monggo. Udut tembak rara mendut. Tali. Rasane angler. Taline sutra. Ning mripat clear-clear lho, Monggo. Mas. Ingkang ngersakaken udutipun Mbak Rara Ning ati Mendrut. marake klenyer-klenyer. Monggo. Kula ajeng tumbas Oh, jenengan ajeng tumbas udut ta niki lho. Nggih. Aku mandel mawon. Ah nggih, ngentosi jenengan le ta wae. Nggih. Udute sampean niku regane pinten? Gangsal ya. Gangsal real. Nggih. Mengke kula bayari 20 real. 20 real. Mengke kalih dimpake sisan Angge mboten. dipake Tambah sisa. 10 real. Lho, mering piyambak to tambah 10 real. Oh nggih, 50 real. Wah, 50 real nggih. 50 Matur real. nuwun. Nang nggih niku Piyayi lho. Pripun? kula tampani dhewe. Mboten kula ingkang nampani. Mboten, mau regane larang kok. Anak tampani dhewe Kok? tambah 20 real. Tambah 20 real Nggih. pun mboten. Urung. Oh nggih, Kok? nggih dados 70 real. Nggih. Monggo Mbak Rara menika 70 real nggih pun Iki tampi. udute. Sabar riyen nggih. Nggih sabar. Piye? Udute. Mbok. Ngantos lali. Monggo. Rasane iki lho. Nampani kok kados ngaten to? Seneng banget aku. Jenengan niku kok nggih. Ah, piyayi kados ngaten. Isih ana ora? Kados kok sampun sepen nggih pasar niki. Ngono. Nggih kula tak Piye? Piye paman? golek dawet dhisik Anakmu nusul mau anak. ya kan maem. Nusul denok mau. Ya Ya wis, wis aku tak nusul denok. Dut, Kula ndara kaget ku tak timbal. jiru maos kejet manah kula nika ndara gong nimbali dateng kula. Mergo kowe tak timbali kuwi mergo kowe lumangsa kleru. Klentunipun bab menapa? Gonmu dodol udut. Pamer. Gonmu dodol udut lah wis kondang kapoko. Mula saiki kowe bakal tak jaluki beya. Pun jaluki beo. Iya, Tegesipun menapa menika ndara gong? kowe saben dina kudu pacok dhuwit 20 real. 20 real. Iya, Ageng sanget menika ndara. ameng saku apa ora? Kula sagah. Kowe saku. Nggih kula sagah. Ora mung kuwi saben dina mundhak 20 real. Ndoronggung menika lho. Piye? Pun kula sagui. Kowe saku. Injih. Wis, kowe dodol meneh kok. Pareng. Meng wong kepenak kaya ora gelem dadak dodol nutut barang. Semangke ya.
Kakang Pranacitra. Kowe iki ning ndi to Kakang lemuni janjiane ngisor wit gedhe kene iki tak enteni kawit esuk mau kok durung tekan kene iki kowe iki Citra ing janji apa kepiye? Kakang, muga-muga kowe ora lali karo aku. Ya mong kowe sing bisa mitulungi aku saka regemane Kanjeng Tumenggong Wiraguna. Ora sudi aku dadi sisiane Tumenggong Wiraguna. Wis tuwa entek perate kaya ngono. Sithik ae aku ora ndene rasa tresna. Kakang Pranacitra kok durung teko-teko. Apa ning sisih ning wit sisih kono kae wit gedhe kene coba tak golekane Kakang. Kakang kok ning ndi to Kakang? Romo. Romo, ketiwasan Romo, ketiwasan. Wiro mantri. Kula Romo, Ono ketiwasan. ketiwasan piye? Roro mendut, Roro mendut piye? Roro mendut kisah kalih pawungan. Lho, Injih, sapa kowe? Pranacitra. Pranacitra. Wae. Nih. Wiro mantri. Lho, Kowe aja wedi kandhak. nggih. Tututi Pranacitra. Sandika, Boten, Bro. sandika, Dek. Aku bingung aku nek kaya ngene kok sengsara uripku kaya ngene. Pangoyake Wiro Mantri karo Ndara. Ndara Tumenggong Wiraguna nek tekan papan iki. Aduh iki aku kudu mlayu nang iki ala Kakang Pranacitra. Kowe ning ndi to Kakang? Aduh. Kowe arep apa Wiro Mantri? Mandek. Kowe arep apa? Kowe arep apa? Mendut. Ndara Menggong Kowe citra arep ngapusi aku. Yer ngapusi bab menapa? janjimu 40 dina. Ning terus kowe tumindak lelemeran adalah iki. Menika kagem pawadan kula. Kula menika mboten tresna kalian panjenengan menika Ndara. Nyawang wae mburuhke kok kudu lelaki dadi garwane. Dadi kowe ngapusi wae. Wiro Mantri, pendhot pateni.
Salam budaya. Lestari